mesinnya kombin apa diunggah nih loh, jadi ceritane yo. Mobilnya apa sih an? Yuk, deg-degan aku, ayo. Wih, munggah lo, nganu nih, iki nih, andone munggah. Wih, sewangat. Sewangat lo, ya Allah, wapi. Aku tuh wong desa, aku ngene iki ya demen lo, nyawang. Wih, api, wih, gede. Uwis. Oh no. Iki truke dadi lek mule, engko diunggahne truk. No, munggah. Ah, sampeyan gak tau ndelok to ya An? Ya, aku ya gak tau kok. Wah, mabot. Bro. Weh. Wah, tiba-tiba menggo. Oh diwale. Wah. Bot-bote golek duit ngopeni anak bojo. Apa? Enggak ngerti. Wah, tolong ton. Yang paling penak sih tukang. Mundur lor, kambine wes mulai mundur, mesin pengantar kepadi. Ngik. Api lu, api tinggalnya lu. Ye, tinggalnya. Tekan toh, belok.
munggah bismillah bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menek tekek. Soalnya iki kok kurang nganan jarene wonge, dadi iki di ape di ngirikne. Aduh, aduh. Anune guling lur. Pas deg-degan aku.